Ayo Duk. In teh. In. Yo Sam. Walah, seliramu ki kok ora kaya biasa kok In. Gek piye? Nek seliramu tak aku pet dibales. Bareng saiki tak kok bales ana apa In? Ana bojoku Sam. Walah lho teh kok dibojo baneten le In. Ngono jenenge perawan. Lah kok wis gembuk jengkule. Walah In gak dadi ngopo ya sampe ki wong sabar kok In. Ya gak apa-apa. Ya wis In, sing penting wis padha ngrasakno. Rasakno jajan bareng kae lho In. Salam tompo. Sabar yo Sam. Ini enak ya jajane In. Punel. Jajan bikang In. Bocah kok nakal ngene. Apa
iya mengga